Wakmu Ndarawati kata kepruki kaya ngene. Antareja kowe wong ora mikir kowe. Wakmu Ndarawati ta gebuki kaya ngene kowe ora eling. Gebuki wakmu Ndarawati. Mati. Ora ngajar kowe. Kowe tak senjata cakra. Jare keri. Antasena. Piye Pak De? Wakmu Ndarawati iki ndek luput apa? Wakmu Ndarawati iki ndek duwe kekeliruan apa? Aku kok tak gebuke kaya ngene cakleme dhewe ora. Kang, iya Dimas. Kowe nggo pengilon, nggawa. Pengilon nang ngotan. Heeh. Sok tok nggo nginjen rok mesti. Ayo. Ki dudahe pengilon, Kang. Wondarwati. Piye kowe kurang ajar kowe karo wong tua kok ngebuki sakleme dhewe ora. Nuwun sewu kula aturi nyumurupi menika. Aduh. Antasena puranan pone yang nger. Ngopo, Mbah? Sampeyan kok dadi membo Siwa Ndarawati arep gawe Karti sampe kok ringke Pandhawa Srana arep mateni Abimanyu. Kuwi luputku nger. Kuwi luputku. Apurane cong. Aja. Tangane aja nger. Wes kaya main poli. Diantem kana, diantem kene, cemes kana, cemes kene, terus sing taser sapa? Lemongan iki karo wis senengane wong sampean iki gawe perkara sing urung ana kasunyatane sampean iki aja waton gebyah-uyah. Iki bapak budal ning Tanjung Anom Terus karepmu piye? Kang Gatotkaca medun Kang. Medun Kang. Ono apa Dimas? Oh, sawangen. Iki sing dadi Kresna mau iki. Layak Kresna kok sore ming ngentat-ngentut. Kresna ki wong alus kok wengi sesore jejer ming tatut. Prat-prut. Eyang Durna kene ngopo? Ora kene ngopo iki sing dadi Kresna. Gawe Karti Sampeka, gawe ngicu-icuki bapak. Saiki budal ning Tanjung Anom ya iki menungsane edan. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Kenging punapi paduka menika gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Teka panjenengan menika ingkang estu kula sembah. Oh, ya, tak tampa. Panjenengan menika pepundhan ingkang dahar Udarsana kula osi. Lah kok teko gadhe patrap kados pekat. Panjenengan menika menungso petit. Panjenengan menika menungso petit. Terus Kang, kurang seru. Jos. So. Semaput ya. Ya wis men. Gagar otak ya men. Mbok menawa wis ora iso gagar otak, sebabe wis ora ndek utek. Ora dikapake iki. Semaput menungsane. Kene, Kang. Iya Dimas. Menungso gendongen aku tak nguyah. Karo Bapak Warkudara. Mbok menawa Durna nggawa Kurawa sisan tandangi. Ya, perkara Kurawa kowe sing ngundurke. Ayo, Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Nek Kurawa ora trima, aku karo kowe sing temandang. Yo, ayo tak dheweake.
Bapakmu aja diplosoro. Anak. Oh ya. Parat kowe menungso ingkang pakartimu mulang sara. Oh, bapakne diajar anake ora trima. Antasena, piye? Lho. Babar pisan tanpa Subasita ning ngarepane pamanmu ya ben. Kowe tekno karo ngopo? Karo ora trima. Anane aku karo tiga serangkai Antasena Antareja Gatotkaca. Ngantemi bapakmu terus karo ora trima ngono piye? Wah, parat. Kowe ora leren nggonmu mulasara bapakku kelakon tinjeng akhirat nyawamu. Kowe sing mati lagi Antasena. Wah. Tak untapke nyawamu ning kayangane Bathara Yama. Mati dening aku kowe. Bahaya. Awas. Sambata kowe. Oh, cadak mak. Mati aku. Oh, ringkos kowe. Oh. Mati kowe.
Gathotkaca mabur saka dhuwur. Mabur saka dhuwur, ora ana mabur saka ngisor. Iya ya, ha iya. Ora trima gurumu dipulasara. Mati kowe. Oh. Hei. Mati kowe. Waduh, mesake kae. Yang Meneh kae. Mati weh, mati. apa iki? Apa iki? Wah. Naku dhewe kae. Mundur kok karo nesan-nesu ngapa le? Ma. Parat. Kula ora trima man. Piye? Mbok diuripke sing nomor 2 kipase. Sumuke ngeje kok. Ketiwasan man. Piye? Bapakmu piye? Bapakmu di Pulau Sarang ngono wapi. Waduh. Mboten nginten babar pisan. Anggenipun Rama Penemban Durna. Membo wujudipun Kresna. Heeh. Konangan kelan lancur-lancur Pandhawa. Lah ra apa? Aku mah ora wis omong karo kowe to. Terus pundi?
bapakmu ya Kakang Durna iki ya wis tak omongi. Nggih. Nek arep salin wujud aja wujud Prabu Kresna. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Terus saiki bapakmu piye? Lho kok dipun bondo, dipun poteng-poteng kalian Antarja. Sinambi dipun keplaki. Ya. Antarja, aja, kuwi landhep. Iya. Aduh. Iya, aku kok malah wedi dhewe kaya ngono iki bapakmu. Niku lho, Mas. Lho niku nek kula dhewe sing diajar kula mboten napa-napa ning nek bapak niku mawon mboten iso ngentut kula presake. Masuk angin kula keroki. Lara kula tambak kene kok diajar kalih bayi-bayi. Ya wis sing sabar. Mung ngari ndonga ya Le. Lepas parane jembar kubure. Saiki ayo bali yo. Pripun? Sampeyan ki ndongake kok ndongake elek kalih bapak kula. Ora kok ndongake elek nek lepas parane jembar kubure ki ya padang dalane Kakang Durna ya bapakmu. Wis saiki ayo bali. Nggih. Bondong Sokalimana pira nek kurang kok disakang saka anak Prabu Duryudana. Lajeng blanja nggo bengi yasinan ya Le. Sampeyan ku kok wong tuwa senengane ora. Ah wong tuwa mah tak jarak-jarake. Wah, pripun niku, Man? Ayo wis piye Kak ya? Pasrah Kak ya. Kakang Durna dikayang anake ya gelem ora gelem pasrah. Wah. Bangeten. Terus pripun ngeten iki? Ayo wis kana mundur. Kae Kurawa liyane kayake ya bar maju mung anak-anak Pandhawa. Nggih, Mas. Ae ngapa kae? Kayake kok bianter banget ning nguncalke ora. Lah liyane sapa iki sing anak? Semprol iki. Tiba ya nibani cengelelike. Waduh. Pecah lho. Waduh. Kartayuda. Iya. Mungsuh sapa kowe? Kula mungsuh pun Gatotkaca. Sampeyan ngerti niki untu kula sing arep niki potol. Kowe kak ampang kula disikut kali Gatotkaca weteng kula disaduk tek. Untu kula diwantil prol niki sing arep niki pecah. Pecah terus potol terus sakniki kula ompong. Ayo ditampa malah aku seneng gak ndek untu ampang kaya kowe. Liripun kados pundi? Nek mangan gedang ya ta. Tak caket nganggo untumu sing tengah nggo ana dekoke. Ana sing turah merga kuwi nglawah kuwi. Sampeyan kok ya ora terus niki pripun iki? Ayo kana golek-golekke untu walang bapak. Sampeyan kok sembrono wis kana mundur. Liyane akeh sing urung maju. Nggih, Man. Waduh mati oke matane. Waduh ngapunten Lik, ngapunten. Iki kok sak senengane. Ngapunten, Man. Weh, diraupi kowe kaya nggih. Diblutir barang gleleng. Pangestunipun, Man. Kowe wetengmu kok dekak keneng apa? Wah niki kula kenging tombak kula dhewe. Kak Isa. Kula nglepaske tombak jebul Gatotkaca nyandak tombak kula diuncalke kula ngener weteng kula slep. Untung kula ndek ilmu kebal, Man. Nek ngaten mah kula kapitunan to, Mas. Nggih lah. Ayo ndi Kurawa liyane iki apa dorong dadi?
padha rong digawe. Halo babu, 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 halo babu. Ini joget ki rene kok ora. Joget kok mengeneng ngono. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Bluk. Wonten dawuh man. Ana maju perang. Liyane do kasoran kridane. Sinten mawon sing pun maju? Kartamarma, Kartayuda. Nggih. Tirtanata, Satama kalah. Mbelani bapakne ya mbelani Paman Durna. Oh, bayi. Sinten mawon musuh? Kae mau sing perang mungsuh Satama Antasena. Yo, anu nggih. Kowe pilih endi? Man, Apa? sampeyan niku pripun? Wong tuwa kok ora iso mikir, wong tuwa kok ora iso menggalih. Lire piye? Antasena niku mung bayi wingi sore. Antasena niku padha karo le anak kula. Ah iya. Ha nggih. Kowe wani apa ora? Nggih boten kok nggih. Tiwas sumbar kowe iki ora. Liyane Antasena, kula nek Antasena kula ora wani. Ara cahe kentir ning digdayane kliwat ukur nika. Liyane sinten? Gatotkaca. Nah, niku. Wani. Nggih tentune mboten kok. Kok ra wani terus wanimu sapa? Nenten wedok. Alah. Wedok iki kowe saya kalah. Mboten, kula karo wong wedok menangan. Paitan jahe mboten ngono. Kowe iki kan. Nek wedoke lekmu ya geliak-geliak. Liyane Gatotkaca man. Mergo Gatotkaca niku ora ndek perkara kalih Dursasana. Dursasana niku duwe perkara kalih bapakne Gatotkaca. Inggih menika pun Werkudara. Dadi umpamane sampean ngakon kula maju mungsuh Gatotkaca niku ming percuma. Mergo kula ora ndek perkara, kula ora ndek masalah. Lan kalih Gatotkaca. Dadi sampeyan dawuh kali kula kon mateni Gatotkaca, kon pramusuh Gatotkaca niku percuma. Kula ora wani. Pun kula ajeng bubuk wangsul halo babu, halo babu, halo babu. Caetian. Apa iki sing urung maju? Ting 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 dang dang tut ting ting dang dang tut ting ting dang dang tut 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 ting ting dang dang tut ting ting dang dang tut ting ting dang dang tut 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 tut. Wonten jauh man. Iki Durma Gatiwanda. Caepeng ya. Pengajianipun man. Umurmu piro? Celangkung weh. Raimu wis boros timun. Pengajianipun. Awit kula menika nek wonten griya menika mboten kajen. Oh, Nggih. Jadi nggih napa wontene lah ngeten iki lah. Pripun? ora kaya tangane dawa-dawa. Niki teman, niki sangka kesengkan nek kula ngeplak jaipong niki. Iku gedhe banget niki tangan kula niki. Ayo nggih. Nek gelem mboten gelem kula niki cah dialani wong sugih. Kak Isa, Kula sugih kapal. kapal Niki nih. Niki enten 5. Nek tesih kulang niki enten sedasa niki. Driji 5 kapalan kabeh. wis kan ora sah celemongan. Kerjanipun Maju perang. oh nggih. Nijaken jawu man, mun kula tak mungsuh. Lali-lali teman mungsuh. Heeh, bocah-bocah. Oh nggih. Ting ting dang dang, plot. Ting ting dang dang, plot. Ting ting dang dang, plot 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 plot. Ting ting dang dang, plot. Ting ting dang dang, plot. Ting ting dang dang, plot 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 plot. Tak delok le kaya ngapa le.
Ting ting jang jang blut. Amuk jela melata caya melata main bodoh-bodoh. Gatot-kaca aku milih Gatot-kaca. Liyane Gatot-kaca gak gelem aku. Medon ini. Nah, lunggah ngicol. Nyembah. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Siwa Drupakati. Ya jagat yo begitu ya jagat pangestu karo ya yang kene anakku Gatot-kaca tak tombo lewat pangestune wong atuamu ilmu gati tambanono. Sampun kula pundi. Heeh. Kowe lumangsane apa kowe? Apa gak anggap muncul kowe iso mabul dhuwur? Lumangcamu trih kowe menangan ngono-ngono apa piye? Hah? Kowe iso ngundulke Kulawa catus cacane kowe gak iso. Gak iso ngundulke Ciwa Dilmagati. Aku gak iso mbok undulke. Kersanipun kados pundi? Delok tanganku longkilan. Rongkilan. Heeh. Longkilane menungsa lumrah. Rongkilane menungsa lumrah. Ayo. Kowe iki ngopo to iki kok tuluk barang iki ngopo to iki? Wong ngomong tuluk. Suluk. Lumangsane apa? Dikira aku ora iso ngalahke kowe. Dikira kowe gampang ngalahke Dilmagati. Kula aturi nibaken asta wonten mustakanipun Kang Putra. Mati kowe. Mati kowe. Anggepe apa? Dikira iki gak nglumpluk ngene ceritane kowe kalah. Lumangsane apa kowe? Njaluk di cecek cilahmu tenan kowe kula. Tak dengkek boyokmu. Mati kowe. Tambah to. Mangcane apa? Dumah kowe iso mabul terus cak geleme dhewe. Oh, senengane kok ora. Gatot-kaca tangi le. Ice cole kok wis bubuk iki kalemu kepiye? Siwa Drupakati kados pundi? Anu ya tak apa ki ya Le. Pripun? Cicuk dolan ning omahe Pak Dik. Nggih. Dolan ning omahe Pak Dik, ora cang gawa gula teh, ora cang gawa apa-apa. Pak Dik ndek pipa gajing apik banget. Estu napa tenan? Nek mergane Pak Dik ndek celep 5 kok Le. Estu heeh. Lumangsane apa kene? Menungso kowe iki ndemah kowe iso mabur menangan dhewe ngono apa piye? Anggepe apa? Lah pipane kuwi mau biyen Pak Dik entuke ceko Kalimantan. Gajah Kalimantan. Ngaten heeh. Dadi nek kowe ngelcake udut ben supayane luwih kepenak, udut luwih enak, pipane Pak Dik nggonen. Kae piye kae? Nibani sepitenge wong. Ayo. Lah, ketiwasan Kurawa ora ana sing mangga mulya. Le, dinteni le. Dinteni. Kakang Durna dinteni ning Tapel Wates negara Ngamarta nek mati ya engko ya ditulung ya le. Gimana? Keparat kowe menung jaratan aku ki mbahmu piye aku ki mbahmu semaput neh Kang. Ha iya rumangsane apa iki kapake iki apike iki aku mung manut kowe Dimas aku ya mung kon mbantu aku mung kon mulasara semaput neh wis men. Kowe ngger ae ngono kuwi bres.
Apike piye? Wis gak dianu weh, dibisiki asadu ngono. Ditalken. Wes ya Narja aku ki njaluk ngapura. Aku ki njaluk ngapura. Lupute mbahmu apa? Luputku apa? Tangging tungging tangging. Aja yale. Wis to didelok rupamu ki alik banget lho, Mbak. Nangis barang ora. Piye apike Dimas? Golek pitik wae. Arep bakar-bakar apa piye? Ora. Golek pitik sing saokeh-okehe, Kang. Terus nek wis entuk Durna dibondo. Aduh. Gak iso obah no. Ya jan ora iso pamrih dibondo ki ben ora iso obah. Nek wis dibondo matane Durna, matamu kuwi, matamu dhewe. Wong tuwa dimacak mana? Mripate Durna diwenehi gabah sing akeh. Arep ngipuk pari apa kepiye? Ora. Mripate sampean diwehi gabah sing akeh to, Mbah, ngiwonengen. Heeh. Terus pitik diculke. Pitike ben nyucuki mripate sampean. Aduh. Buta no aku mako buta, Durna buta. Ayo kowe entuk-entukane sampean nek kulino nginjeri wong adus. Ayo ben malah sisan ora iso ndelok. Aja Yantasena please, aja tolong aja. Ditaki kowe iki apa iki? Iki apa iki? Iki kok tangane ngradil senane ora. Aja. Lho ya ora, wong pitike ya urung entuk. Syukur. Nek ora enek pitik Kang, piye? Golek gerobak loro. Ya. Gerobak pengangkut sampah kae. Ya, golek sapi loro ya, Wan. Arep akeh kewan. Ndas. Sampeyan iki wis menengo wae kok ora dirembuki apik-apik kok. Piye dikapake? Gerobak loro diwehi sapi nyiji-nyiji. Ya. Awake Durna didekek tengah dalan bangkekane loro ditaleni loro. Ditalekke ning sapi, sing siji gerobak digeret sapi mlaku ngulon, sing siji geret sapi mlaku ngetan. Ora pedhot alon-alon awake Durna. Aduh, ngono modar piye? Modar mengkari mendem, Mbah. Tur nek awake wis dadi loro ki kepenak, umpama arep masak ora dadak ngethoki balunge ya, Kang ya. Aduh. Kowe kok arep dadi Kang Iqbal. Kang Iqbal. Jeruk makan jeruk. Kanibal. Sampeyan ki kok ora ya wis ora. Iki bakune dicekel, Kang. Ya. Gawa. Gawa menyang ndi, Mas? Bapak Werkudara tekan ngendi saiki ditutke. Oh iya. Nggo bukti nek sing dadi Kresna mau Durna. Oh iya, yo aku manut budal. Babar pisan Durna bapakku kowe wani ngandhake perkara ingkang ora ana nyatane. Wah, Werkudara aku njok ngapura ya Le. Bener sing diamangke Antasena. wis ben, Pak, wis ben. Ben nangis sak seru-serune nganti idune muncrat-muncrat ya, Mas. Kowe kurang ajar. Kowe guruku kowe tak sembah, tak ajeni, tak aosi jebul tinemune kaya ngono. Pakartimu ning burine Pandhawa, kowe arep gawe ringge Pandhawa. Wah, kowe wong tuwa. Puranan bapak Le. Wis keantem ngono bres ya diantem bres ngono. Wah. Ora ngelo babar pisan. Kowe wani ngandhake
Yeno Abimanyu ngene nyoba pustaka. Lucu banget ya bapak nek ngantem. Kaya wong dolanan apa. Wah, wis gak bres ngono, Pak. Aduh. Wis iki rasa digucek, nyonyo gek aku patenana wae. Wah, ayo iki nggo bukti, nggo ngelekke Paman Janaka kaya wis tekan Panjenengan Magawa. Perkutara aku ki bapakmu. Ben. Ayo, Kang. Jemaring ora badar sejatring wujud mujo diundang Janaka kowe. Wah, konangan iki. Ini Dusundi sem yen kuwi Badar Setyaki yen ngono pendhita kae mau Arjuna Koko Prabu. Iya. Kaget. Mah kaya ewer-ewer. Teka wujudipun pustaka panjenengan asta. Iya. Sida arep mateni Abimanyu apa ora? Tak takon. Bloko. Sida arep mateni Abimanyu apa ora nek sida nyo tak sili cakranya iki sisannya iki. Dipateni. Biasane gedhe, ya men. Niku Cikri. Napa Cakra Suharto. Rumangsane apa? Nganggo dipetung. Kira-kira ana menungsa sing memba wujude kaya pun Kakang iki. Aja ngebyah-uyah. Diteliti luwih dhisik, luwih dawuhe kuwi apa Kakang? Sesat dan menyesatkan. Lah, kuwi rungokno kuwi. Semar iso muni kaya ngono kuwi teges kowe nandang kaluputan. Sepinten kaluputan kula nyuwun pangapunten. Iya, ora apa-apa, tok bali meneh. As. Halo bojomu kagol kae lho.
Dik. Apa? Iya bali ya. Moh Sri Kandi. Pa. Ayo bali. Moh. Ngambin. Ora dicuwili. Gah, aku gah. Alah. Ayo to ah. Mah ki ya mah. Iya. Kowe iki ilang wibalamu lho. Lalalala. Enjana kok wong melet-melet. Wis iki digawa ki. Nggih. Ora dicolong. Mboten. Kowe kek dadi ratu dumeh nggawa wujuding Kalimasa terus dadi ratu kaya Petruk. Mboten. Ndoro. Sakremu. Rumangsane apa? Aduh ya. Janak. Ana kethek anyaran apa piye? Ngampemu ora. Aku tulungan. Bapak Durna kenging menapa dipun prasa dening Kakang Mas? Ora mung kakangmu sing kula cara. Kakangmu ki muridku, aku diantemi karo kakangmu. Kayak anak-anakmu kayak lancur-lancur bangsane Kocluk, si Bendes dan sebagainya kayak. Wah, kowe ngerti sing dadi Kresna mau. Sinten Kakang Mas? Ya kuwi. Edan. Mboten nginten babar wis. Ampun dipun kujengi Kakang. Ampun dipun kujengi. Aja nganggo tangan. Nganggo piting oh inggih. Mboten nginten babar pisan. Bapak nembantur. Tegel kalawan Kang Wayah. Apa niki dibalekke nika Kurawa ngamun nika. Padha ratri mamergo aku Mulasara Durna. Ya, aku ya ratri mamergo Durna ngapusi Pandhawa Sari Abimanyu sing Kidra wujuding pustaka. Nyatane ora seblak kembaran bukti pamu Kurawa. Sembarang ngaturke pandhuwun ae sami-sami. Pun tentrem negari Ngamarta. Yo, Merga wujudipun pustaka Jamus Myang Jumat Kalimasata sampun kundur wangsul wonten pagedungan pusaka. ngaturke pandhuwun. Yen to ora kowe ingkang ngelingke, ora bakal kedadian kang kaya mangkene. Nggih. Ndara Antasena kok sing lantip panggraitane niku.
Iya, Dek lantip niki mengke sing ngajeng mriki. Dereng dugi. yo. Ngaturke panuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten Ndara. Wahyu kamulyan sampun tumedhak wontening negari Ngamarta. Ngaturke panuwun. Ah nggih sami-sami. Usana panutupe ngatur kula nyuwun pangapunten nyuwun lumebering sesamudra pangeksami menawi kathah klenta-klentune ngatur kula. Tindak tanduk kula sakanca wonten mriki munamuni kula sak rencang wonten ing ngersanipun para warga masyarakat ing sawan mleberan mlayan mriki kula nyuwun pangapunten. Yo padha-padha aku yo ngaturke panuwun. Nggih. Usana mugi-mugi sak penger kula sak rombongan para warga masyarakat sawan ingkang mapan wonten ing dusun sawan menapa dening ingkang mapan wonten ing perantauan. Mugi-mugi tansah pinayungono karahayon wilujeng nering sambikala adoh saka Rubidandara. Yo Semarya Nggih. Usana panutupe ngatur kula slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun. Golekane ampun lali, Ndara. Monggo.